punika kami acara tarwih keliling wonten ing bulan suci Ramadan. Muga-muga kula panjenengan sami Bapak Ibu ingkang sampun anglampahi ibadah wonten ing bulan suci Ramadan, mugi-mugi dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Amin. Saderengipun kawula sak kalimat isi padosan misi. Sahabat-sahabat kula langkung rumiyin monggo kita tansah menjubaken raos syukur dene kesempatan ingkang sae kula lan para rawuh sedaya kasih kinaryan sehat sempat kula saged makempal angayai kewajiban kados Romo Kiai Polidin Pawundalu nggih kang salah Abu Bakar As-Siddiq terus nek kiai ngayai kewajiban. Nah kalau harus bulan ini nyarutang wonten ing mushola Abu Bakar bin Khattab, Umar bin Khattab. Mau dalu Bapak Khalidin terus terang, boten badhe megurui utawi boten menapa hadis utawi hadis dalil ingkang badhe dipun ucapaken amit wekdalipun pendek. Ya, langkung-langkung sing iki blas mboten ngerti masalah dalil utawi hadis. Saderengipun shalawat ugi salam kangge dumateng junjungan kita Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula sebagai umatipun ingkang tansah dipun andhani sapangantipun benjang yomian Allahumma amin. Jan-jane kula bingung para ustaz apa kiai apa kula sebagai paling amanah kayim komisi pengajian dan ini kula mboten ajeng isi pengajian di Pak nggih brayan bareng sinau bareng monggo ngaji sami di kaji kula niki kayim kewajibanipun wonten ing Desa Suro amanahipun di paling-paling rumah yang berdosa. Dados dalam tema ing dalem niki, tema niku kula gadhah piyambak urip nganti tekan mati. Alhamdulillah. Kula kasih ugi monggo kita sareng-sareng ngucapaken raos alhamdulillah kula kasih urip kasih diparingi kasih menangi bulan puasa. Kecuali saking menika kula sebagai umat Islam anglaring ibadah puasa itu wajib dipabung nggih. Wajib puasa salamine 3 dosa din. Alhamdulillah niki men azharo. Ya puasa niku dengan arti muasaken rasa. Kula panjenengan insyaallah menangi bulan suci Ramadan, bulan ingkang penuh berkah, bulan ingkang penuh ampunan. Insyaallah kula panjenengan sami nglampahi puasa niku kanthi lillahi taala kewajibanipun tiyang Islam. Puasa sebulan kangge saged nglebur dosa-dosa kula wekdal setahun ingkang sampun kepengker Allahumma amin. Dinten setahun jumlah kataipun 300 kitab. Kudu dibagi 3 dosa dinten supadosa anglampahi kewajiban puasa. Yani supamine kula puasa niku sedina full. Boten ngantos bedol. Dados kula diibaratkan menghapus dosa-dosa kula panjenengan 12 dina. 12 dina ping 30 300 kitab dina genep setahun. Atas monggo ingkang teksi kula panjenengan sami harapan saderengipun kawula ngrini para ahli tutur, para ulama ingkang sampun wafat dipun uri-uri enadotil ulama kula sebagai NU nggih sedaya wau Islam niku sae. Nek kados kula niku kayim boten gadah bendera, ijane gadah bendera. Sebab napa
tiang warganipun niku wonten sing Islam, wonten sing Kristen, wonten sing Islam ijo, wonten Islam biru. Kados sistemnya kulo nasional. Kados kula kados niki, boleh ajeng ngisi tema kulo. Kulo lumaos dados alim. Saderengipun kulo panjenengan lahir wonten ing kandungan ibu. Menika mulai sekawan sasi niku dipun jenengi ngupati. Dan niku sing ndongakaken kita. Sampunipun lahir 3 dinten jangkeping 7 dinten ujaring langkung angin pungasani puput puser iki didamelaken iki sing kondongane nganti tekan mati